Urip anyar jroning Gusti kang wungu saka sedo. Panglimbang 5 menit dina Selasa wagi tanggal 22 April taun 2020. Kapetik saka Injil Yohanes bab 20 ayat 11 tekan ayat 18. Paskah asring kasimbulake nganggo endhog Paskah. Endhog Paskah lumrah kagambari werna-werna saengga katon luwih edi, indah lan nangsemake. Ana sing gambar batik, ana sing gambar kembang-kembang, ana sing gambar terwelu lan sak piturute. Kanthi endhog Paskah kepingin kawulangake anane urip anyar bareng Gusti Yesus kang wungu saka sedo. Urip anyar bareng Gusti mesti luwih edi, indah lan nangsemake nadyan isih ana jroning perjuangan. Kanthi endhog Paskah para pendherek dalem netes saka kerangkenge dosa saengga sumurup donya kang anyar dudu donya kang sak kluthek njeron kelontongan endhog wae. Ing urip anyar, wong Katolik sumurup Gusti kang tansah berkahi, ngayomi lan ngampi-ngampingi saengga pangandele luwih kandel, pangarep-arepe luwih wulet sarta tresna asih luwih ngrembaka. Urip anyar dina iki uga dumadi jroning pribadi Santa Maria Magdalena. Santa Maria Magdalena kang sakawis nganggep Gusti Yesus minangka tukang kebon sarian, awit saka daya kekuatane tembung pangaruh-aruhe Gusti Yesus malih ngrengkuh Gusti Yesus kang sakmestine minangka Gusti. Pikirane dadi padhang sumilak, atine binguka ngeblak. Mula marang para murid liyane Santa Maria Magdalena martakake, "Aku sumurup Gusti." Santa Maria sumurup Gusti kang diwanui biyen, ananging Gusti kang mulya sakwise wungu ngliwati pati. Monggo kita setidakake proses urip anyare Santa Maria Magdalena iki. Rikala ketuk sarian, Santa Maria Magdalena isih nggawa panemu pikiran lawas. Cumita ing pikirane jisim dalem Gusti Yesus kang gluntung binungkus mori. Nadyan rikala sugeng biyen Gusti Yesus nate nguripake anake Mbok Rondo Nain. Anake penatus Romawi kepara nguripake Lazarus, nanging adoh saka pikirane menawa Gusti Yesus mujudake sang tangining badan. Pecandhep bab Gusti Yesus kang bakal wungu saka sedo ing dina katelu uga ora kaeling blas. Mula rikala sumurup kubur kotong kang ana pikirane amung jisim dalem Gusti kang dicolong wong. Panyaruwene malaikat loro kang ana njeron sarian ora antuk kawigaten sakmestine. Pikirane isih kumbyur, dheweke malah menehi kawigaten luwih marang paraga liya kang aruh-aruh ing sakmburine. Pikiran lawase nuduh wong sing aruh-aruh keri iki minangka wong kang nyolong jisim dalem. Atine lagi binuka, pikirane lagi padhang sumilak rikala krungu swara dalem Gusti. Maria. Sajake kanthi tembung sakpocap Maria, Gusti Yesus mbuka pikiran kang bunek sarta ati kang butek. Panyawange dadi padhang. Dheweke bali ana kasunyatan menawa Gusti Yesus ora ilang dicolong wong nanging wungu saka sedo. Dheweke dadi eling meneh marang paraga kang ana ngarepe, paraga kang biyen banget disungkani awit saka sih lan kabecikane, Gusti Yesus. Dheweke dadi eling marang sabda-sabda dalem mligine kang ngandhakake menawa Gusti Yesus bakal wungu saka sedo ing dina katelu. Dheweke uga eling saka wecan para nabi. Mula tembung sakpocap kang kawetu Rabuni. Para tresna PLM kinasih, apa panjenengan uga ngalami urip anyar ing pahargyan Paskah iki? Menawa durung utawa ora, prayoga sinau marang Santa Maria Magdalena. Saiki ayo padha munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit tulodo Santa Maria Magdalena ingkang saged sumurup
sejatosipun panjenengan sasampunipun wungu saking sedo. Mugi nurna yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam yang Rama so yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.